tuh buat saya dari penduduk kae. Talimu kuwi ra Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Joko Kandang, hari ini kita akan sholat Idul Adha. Konten hari ini adalah lihat suasana di daerah saya menjelang sholat Idul Adha. Seperti apa keseruannya, kita sambil jalan ya. Kita menuju masjid. Semoga teman-teman sehat, dilancarkan usahanya dan berkah rezekinya. Kalau di daerah saya itu sholat Idul Adha biasanya diadakan di masjid, dan nanti kita akan lihat juga untuk hewan kurbannya, siapa saja yang berkorban di Masjid Al-Islah. Untuk di sini masih asri ya. Hari ini kata-katanya piye? Ngantuk. Ubi ngebyar. Mas Patan rakyat saya. Iki piye iki Pak RT? Oh, hewan kurbannya hari ini nih. Berarti 3 ekor ya, nanti kita jelaskan ini bantuan dari pemerintah, dan ini yang 2 ini adalah korbannya dari warga sini. Dan ini korban dari Mbak Ria. Ada satu lagi dari Mbak Kapti belum saya ambil ya, nanti korban kita ambil. Mana siap nah? Udah mau mulai ini, kita lihat sana. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa sayyidina Adam wa sayyidina Nuh wa sayyidina Ibrahim wa sayyidina Musa wa sayyidina Isa wa bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Salatuhu wa salamuhu alaihi majma'in. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala tika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa a'udzu bika bi ni'matika 'alayya wa a'udzu bi dzambi waghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli.
Dumateng bangsanipun sesepuh saha sepuh ingkang kasasaras pakurmatan. Dumateng bangsanipun Bapak Kiai Budi Abdul Khalik ingkang kasasaras pakurmatan. Dumateng bangsanipun jamaah Masjid Al Islam Kampung Saha Putri ingkang kasasaras pakurmatan. Sodakon Anda. Citra syukur semoga Oh nggih, nggih. kita punya Oh, nggih. dengan saudara Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ingkang sampun Siap. Nuwun nggih. paling rahmat lan nikmatipun dateng kula panjenengan sedaya kanthi wonten ing enjang punika kula panjenengan sedaya tasih dipun paringi kesehatan karudahan wekdal sehingga saged meningi malih wontenipun dinten riyaya Idul Adha wonten ing taun 1447 Hijriah. Nanti kula panjenengan kaparingan sae sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Sholawat lan ugi salam tansah katur dhateng junjungan lan panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi kita asring ngadhang-adhahaken waosan sholawat lan nindakaken sedaya kasunahan-kasunahan kula panjenengan sedaya dipun golongaken dhateng golongan umat ingkang kaparingan syafaat sehingga kaparingan kabejan lan keselamatan donya lan akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para jamaah sedaya ingkang kinurmatan wonten mriki kula ingkang kabiji supados nderekaken lampahipun adicara wonten ing inggih punika kepareng ngaturaken adicara ingkang sampun dipun rinajik dening BHBI Masjid Al Islam. Adicara ingkang bisa diberi pambuka adicara ingkang kalih lumampahi salat lan khotbah Idul Adha. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika pengumuman. Adicara ingkang kaping sekawan panutup. Ageng ngawiti adicara wonten inggih punika adicara ingkang bisa menika pambuka. Semoga sesarengan kita pikakati wawasan umur kitab ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa lillahi wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mugi-mugi pangibadahan kula panjenengan sedaya wonten ing punika saking nabi dina Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Adicara ingkang kaping kalih inggih punika lumampahi salat lan khotbah Idul Adha. Bilal kasumangaken dumateng panjenenganipun Bapak Mursito Imam saha Khatib kasumanggaken dumateng panjenenganipun Bapak Polri Abdul Khalik. Wekdal kasumanggaken. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar wa lillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar wa lillahi hamd. Sallu sunatan li Idul Adha jami'an rahimakumullah. Sallu rahimakumullah.
أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده لا إله إلا الله والله أكبر الحمد لله الذي جعل الأحياء موسم الخيرات أشهد أن لا Paringipun Allah datang kita sedaya mila boten kawital-wital kathahipun kita tentu boten badhe sanggup ngetan nikmat keparing menika awit saking kathahipun. Mila sampun sapunika kita syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala tansah nindakaken dawuh lan perintahipun. Kalebet nindakaken salat saha nindakaken ibadah coba wonten dinten punika ingkang dipun tuladani buku kita Nabi Ibrahim alaihi salam. Awal badanaken saking Nabi Ibrahim alaihi salam satu inti satu pengakuan boten namung sejarah masyarakat dalam dasar sarega ibadah korban wonten ing kados dawuhipun Allah wonten Al-Qur'an Bismillahirrahmanirrahim alif takit milata itu rohima alifah wa kana minal musyrikin. Kalajengaken adicara ingkang kaping 3 inggih punika pengumuman ingkang sepisan infak kekuatan inggih punika pikantuk 600 kawan doso sekawan gangsal atus rupiah. Pengumuman ingkang salajengipun wonten ing Masjid Al Islah wonten ing wekdal punika badhe dilaksanakaken kurban braga hewan kurban inggih menika awujud mendo cacahipun 3 saha lembu cacahipun 3. Dene sahibul kurban mendo ingkang angka setunggal inggih menika atas nama Nur Ahmad Halimul Qulub. Sohibul korban mendo ingkang kaping kalih inggih menika Ananda Amelia. Sohibul korban mendo ingkang kaping 3 inggih punika atas nama Fendi Adri Saputra. Lan sohibul korban Go nonton sing kewan ora? Ayo. Wani ya. Tentang ngono sing oleh nonton kowe. Go kabeh. Iki pawangi. Wapunten kita lajengaken sohibul korban lembu ingkang nomor setunggal inggih punika saking kelompokipun ingkang nomor setunggal Ibu Isanatiatun ingkang kaping kalih saudara Hendriansah Andika Saputra ingkang nomor 3 almarhum Bapak Sutresno Hanafi ingkang nomor sekawan almarhum Simbah Sarmo Ikromo ingkang aku gangsal almarhum Ibu Supartini lan mendo lan lembu ingkang mongko kalih inggih punika saking kelompok ingkang setunggal Ibu Yatini ingkang nomor kalih Bapak S Gunarjanto ingkang nomor 3 Ibu Murjina ingkang nomor sekawan Bapak Haji Sutanto ingkang nomor gangsal Adik Aliska atau Ilah Astakandari ingkang nomor 6 inggih menika almarhum Simbah Tukiyem
ingkang angka 7 almarhum Simbah Suratirta. Lan lembu ingkang kaping 3 inggih menika lembu saking panitia kurban pemerintah daerah Kabupaten Kulon Progo atas nama Sohibul Korban saking Gapensi Kulon Progo, Gabungan Pengusaha Indonesia. Kira-kira Gapensi singkatane. Nggih. Lan salajengipun sedaya hewan korban kala wau badhe dipun sembelih wonten ing dinten menika. Sabakdanipun kita semangke rampung adicara menika, semangke kasuwun dumateng sedaya jamaah pambiyantunipun saking awal dumugi akhir penyembelihan, pembagian lan ugi resik-resik kita suwun pambiyantunipun saking sedaya jamaah. Sedaya hewan korban sasampunipun disembelih menika kagem supados sederek-sederek kita aminipun sami berkorban titip dateng PHP Masjid Al-Islah pikantuk kasampurnan anggenipun sami korban semangke setelah sasampunipun hewan korban disembelih, khusus hewan korban sapi ingkang saking jamaah Al-Islah lan ugi mendo semangke dipun anggenipun penanganan di menika kados biasanipun dipun sing mau ya, sing vokale apik ya. Sing takbirmu to? Oh, apik vokale. Hah? Peringan stugel. Lah ditokke. Lah tokke wae. Ngarepan. Aku bingung sini mati. Terus capine Arak macul, guys. Copot. Lembu untuk saking panitia korban pemerintah daerah Ponorogo atas nama Sohibul Korban Gawen tunggal lembu punika dipun bagi Bar iki man kupat ya. Bar iki man kupat ya. Kelas piro le? Kawat. Kelas kawan. Yo ngaji ya. Ngaji. Iqbal mangkat bal. Hah? Mangkat ya. Ada ngomong ya, Bang? Orang klik. Oh ngaji nah ya. Ada ngaji. Kan timbal. Hah? Kan bisa ngaji. Kirana. Nih. Siapa ini? Siapa? Paris. Kif. Kale. Iki. Iya. Siapa jenis iki? Jenis apa? Adlan. Fadlan. Mantan urung putih nih. Nah, ini kupatan. Nah, di sini ya.
Patan. Tambah lagi. 4 tempe. Ini siap toh Bu Tini? Siap. Iki tambah jamu ora? Rasa. Gula kae. Gula ndak kene. Wedangnya apa iki? Kopi apa teh? Baik, nganggo iki mau kok. Teh panas. Mungkin genah ora nek disucul. Genah ora apa-apa. Kudu seucul iki. Malah njuk anu yo. Aku ora sida omong om keli. Patai pring karo potol. Dipacel. Bah. Yang kuping ra makan nandi. Bubuk. Ngantuk. Bubuk Pakde ngantuk. Ngantuk digawe. 6 kupat. Ya. Buka. Bisa dicek ora Mbak? Sanes-sanesipun dipun pasrahaken dhateng Masjid Al-Islam. Ingkang nomor 6 sak sampunipun daging kelas A ingkang saya dipun timbang sedaya salajengipun semakin dipun bagi dados gangsal jatah gangsal bagian kanthi rincian Masjid Nur Huda Gunung Kelir menika setunggal bagian, Masjid At-Taubah Sonyo menika setunggal bagian, Masjid Al-Amin Kembang Jatimulya menika setunggal bagian. Keranten Masjid Al-Islah menika ingkang menagani mila Masjid Al-Islah dipun jatah kalih bagian. Salajengipun setiap masjid ngirim utusan kagem bantu proses pengerjaan samping kasebat mekaten babagan semangke pelaksanaan kurban supados semangke wonten ing wayahipun tandang gawe sampun jelas sedaya sampun boten wonten pitakenan utawi boten mamang sedaya langsung tandang gawe menika sampun kita aturaken lan mbok bilih wonten perkawis ingkang dereng jelas semangke saged nuwun prisa dhumateng panitia mekaten pengumuman ing dinten menika mugi-mugi semangke saged kalaksanan kanthi lancar sae boten wonten alangan setunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Adicara ingkang salajengipun inggih punika panutup. Semoga adicara wonten ing ejang punika kita tutup kanthi wawasan alhamdulillah sesarengan lan semangke dipun lajengaken jawat asta lan sasampunipun jawat asta kita semangke sami kumpul bujono sami buka bersama dahar pupat ngunjuk wonten ing serambi Masjid Al-Islam. Adicara semoga kita tutup kanthi wawasan alhamdulillah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Tentunipun anggen kula nderekaken adicara enjang punika kathah kalebatan kirang sopan santunipun anggen kula matur. Kula nyuwun agunging pangapunten lan kula akhiri wal muwaffiq ila pamitorik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
tinggi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Kita lanjut makan kupat tempe. Salam sallallahu alaihi wasallam. Yo Mbak Mario, kupat tempe Mbak Mario. Lihat tuh, hari ini kupat tempe, kerupuk kupat tempe ya ini. Wah, mantap Bang Marsito. Mantap. Menunya apa ini? Kupat tempe. Kupat tempe. Ini tradisi di sini seperti ini ya. Jadi setelah sholat Idul Adha itu dilanjutkan dengan makan kupat tempe. Nah, ini kupat tempe beratem Mas Koyan. Nah, kira Kupat aja, kupat tradisi. persiapannya jadi engko wis siap kabeh. Insyaallah. Kupat sih. Ini Mbah Dul di Al Mukarram Badul. Kan, aku melu. Wah, tempenya loro. Gak dekore. Tempenya loro ini. Kupatan. Kita lihat dulu. Tempenya double ora? Hah? Kita lihat yang di sini nih Mbah Murah, Mbah Lurah. Mbah Sedi, Nikah Babal. Oh, anu Kang Saridi. Kupat tempe. Absen dulu ini yang hadir. Pak Alek, dar Pak Alek. Untung kabel ini lembur iki iki. Pun. Siap Mbak Pun. Ngantuk iki ta iki. Gek loyo. Gek loyo iki. Ini Mbak Nur, kita Mbak Nur. Halo, temanku Pak. Harus sibuk hari ini iki. Kapan? Hubungi nanti. Aku begini lagi nang dhuwur kono. Oh, Mbak Ana nang dhuwur. Oh, nang dhuwur. Nang ndi? Tempenya loro Pak gimana? Loro. Kita lihat di sini. Kupate tempenya bacem ora iki? Bacem ya, bacem. Tempe bacem mau tempe anu goreng. Bacem lah. Apa minta air putih? Goreng. Tempenya loro apa siji? Siji bae, Pak. Siji. Delok apa? Itu nambah. Gelas kan nak tolong nak. Dua aja. Sama anu meriah. Meriah. Mbak Ria, matur nuwun nggih. Atas nama Mbak Nanda, korban kambing Mbak nggih. Muga berkah Mbak nggih, lancar rezekine. Amin. Liwat ora bener. Nggih. Ora satu kono kasih. Piro? Ya iki bodo Idul Adha hari ini piye? Semangat.
Meriah? Meriah. Alhamdulillah sehat ya. Ya. Jadi korban berparingi sehat. Jangan doh. Ini mbah-mbah kadang ini tempat tempe kabeh. Tak abdane iki Rom. Mobilnya takbir nang endi? Pemuda. Rame ora? Ora telat. Ora rame. Nah, iki sapa jeneng iki? Nipa. Kelas piro Nipa? 9. Kelas 9. Wis gede ya. Wis. Absene siji-siji iki bagian lor iki. Iki bagian lor. Atau lori. Yan, nggo apa kuwi? Kok wedange putih. Sik madeg-madeg. Khusus spesial. Ya. Di sini double di sini. Double tempene. Double tempene. Oke. Mas Paujan, mau beli ora rene Mas Paujan? Oh, lalu ketiduran. Oh, tiduran. Nggih, nang Matur nuwun nggih, kurbane iki atas nama Aliska itu nggih to. Iya, Aliska. Berkah panjang sehat. Iya. Halo. Halo. Ini turu iki ora taburan nggih. Kok Montonegoro iki to ngendi? Karanganyar wong ngendi? Romo ya. Romo ya. Badul mau bengi takbiran malam suntuk. Mantune. Oh, bengi ora rene nang endi? Turu. Nah, turu wae. Tak tunggu-tunggu Hah? Teko lho iki. Mbak Pres. Ya toh, Mbak. Ya, Ahmad Jo. Wis kok gampang Montonegoro iki. Dipateni sobe. Ngantuk ora iki? Atos omongane iki lho. Ngantuk ora kok iki? Ndek kowe iki. Disutek Libur Mas Fatani ya. Libur iki ana ngelatih, Pak. kapok nang YouTube. Nggih, Pak RT, tempene ora loro iki, Pak RT. Tempene ora loro iki piye? Kita menghemat anggaran, Mas. Oh, lainnya Menghemat anggaran jadi separuh. Oh, ini Bagas ora manut, Gas. Poso. Poso. Oh, poso beduk kowe iki. Pak Bapak disunting, Om. Njuk libur to, Gas? Iya, ae. Kapan pagi, Bos? Pagi, Bos. Bakule ngangkrang. Engko rewange mbetheti sapine ya. Siap. Ready. Ya, Pak Bos. Harapan dulu kok. Baru kerja. Ini kok. Atlet kita ini Mas apa ini ya? Lutfi. Semangat Mas Lutfi. Mas Hari ini kon MBG. Menurut BG, Pak. MBG. Ini Mas Jamal, ya semangat kakaknya piye Mas Jamal. Cara nyeteke iki. Kan kayak sapa? Fajar. Ke kuliah harapan kae yo. Iki sapa? Pekerja kita. Al, loro to Al. Jarep nanti iki. Daftar tentara ya. Tentara Humas. Dadi nyerapat saya Al. Iki pojok dhewe Kang Wandi. Wis mam Kang Wandi. Ampun. Wis ngrokok iki juragane bul. Kayu iki wis urung Kang? Sudah. Wis makmi. Alhamdulillah. Juragane kayu. Jadi hari ini udah kita absen semua ini ya. Tuh hari ini memang lumayan alhamdulillah meriah. Nanti kita lanjut belah sapi karo wedhus. Saya ucapkan terima kasih buat para sohibul hewan kurban yang telah kurban di wilayah kami. Semoga berkah barokah ya. Kita lanjut nanti kita ambil kambingnya Mbah Kapti masih di tempatnya Mbah Ali. Nanti kita ambil. Kita lanjut dulu untuk kita lihat persiapan nanti penyembelihan hewan kurban. Saking para bapak, para ibu sohibul kurban,
ing dinten menika kanthi niat bismillahirrahmanirrahim Bapak Sopir Kurban balasan ibu badhe perangkat hewan kurban. Iki korban sapa iki? Pandi. Gone Pandi. Gendut nek ora ndelok sik kan. Ndelok sik. Wah, apik. Oh, wani ora sih. Ono kae. Nah, ini tulisannya ini dulu aja, tulisannya ini mas. Lamit ya. Ini tulisannya kan tuh nggak? Terus baca ini. Ini nama dari putranya dari Bukapti, matur nuwun Ibu Kapti ya. Buka. Oh, ditencang nih Kang. Tencang meneh. Nih. Seperti ini nanti suasananya. Para sejawat berbagi Makanya semanten mugi sedaya ingkang berlaksana semakin saestu kita saged naropaken dan berhak ingkang nampi wonten korban. Kile anu nang kene engko. Le bage. Pripun? Oh, nggih, Dik. Mas Amin, gocekno iki. Cepet. Ya, cepet. Mas Amin. Tandal. Sekarang. Ini kita nanti lihat untuk yang nang kono apa? Hah? Ayo, gorene opo? Arep gorene. Oh, penang kono kae, sebelah kono gorene wae ta. Gorene wae sebelah kono kae. Oh, ngolek diblase ora apa-apa. Lah iya. Nek paling kuwi karo jek putih blase ditandangi iki. Yo. Heeh. Tale gorene wae. Cacah iki kono kae yo. Heeh. Cukup meneh. Wis nang kene to. Pinggir nek ketoprak sapi. Wedhuse yo. Heeh, nek ditandangi kelek brongot. Iya, heeh. Putih kan dibrongot. Iya. Bisa langsung tandangi. Iya. Nah, ini atas nama Mbak Ananda, putranya Buria. Wah, lembu ya Kang ya? Lembu ini domba. Oh, tegar ke Kang, dorong Kang, tegar ke. Go mlayu. Go mlayu Kang. Go mlayu. Go mlayu.
Yo. Itu panas warga. Oh. Anu Pak Pur, kasih pun betul itu saya di. Yo. Mau dalu pun. Rom kan belakang beronong kok ya. Tulisannya pas Dale, beronong. bisa kawatin makan. Oke. Oke. Woi. Iki kambinge anu sing beleh bakul. Jadi kangge kambing Sing kita bakul sunatkan kita sebelah Bapak Puniri Abdul Kholik. Berapane kangge kambing kita sunat diripun sebelah panjenengan Bapak Puniri Abdul Kholik. Semoga Oke, nanti kita lanjut lagi untuk penyembelihannya. Karpe ya, sapi yang satunya ini atas nama Isanatiatun, terus Aliska, almarhum Mbah Sarmai Kromo, Mbah Sopo ya lali nasi jina aku ini yang lupa ya. Ini sapinya ini yang satunya warna merah. Mas Patan wani ora Mas Patan niku. Ora wani ya. Sekelane ora sapi. Jadi pawange Mbah Ngatiman. Mbah Ngatiman. Pawange jenengan ning dune sing ngono iki. Yo. Kulino nyekeli. Oh. Karo sapa kae? Karo Ari. Sama Sari. Ini yang warna merah korbannya atas nama Isanatiatun, terus apa ya lupa nih. Terus wes ayo kita bawa ke sana. Ke bawah sana. Dhuwure sak padane Mbah Atiman nih. Weh. Anyar nih. Anyar ah. Nah, woi, Yo. Atas nama siapa ini? Dimasukkan ke sini. Atas nama siapa korban ini? Masuk. Yo, Bu. Juga Mas Tono, perwakilan saking Sono, Mas Tono, Sugurawu, ngajarin di Mas. Ini termasuk seperti ini ya, jadi nanti tali. Iya, Le. Atas nama siapa korbannya? Sebut ke ini. Lagu pertama atas nama Ibu Isanatiatun, Mas Hendrian Sahad Dewasa Putra, almarhum Jutri Mahanafi, almarhum Sutarmo Ikromo, almarhum Supartini. 5 orang ya. 5 orang itu kan Isanatiatun, Mbak Atun, Mas Putra, Mas Jutri Mahanafi, Mas Supartini. 5 orang. Oke, nanti kita lanjut untuk itu menang ya aku. Nanti kita lanjut untuk sesi berikutnya. Ini jagale ini Pak Telik, Pak Haji. Oke, kita lanjut nanti sapi yang kedua. Sapi yang kedua ini segera dimasukkan ke tempat penjepit kambing, penjepit sapi. Yang kedua ini atas nama 7 orang ya, 7 orang.
Sabar sih. Di pawange karo Kang Suranto iki. Karo Mbah Ngatiman. Wah, sapine ginuk iki. Wih. Wedene dhuwure pirang meter ya? Semeter setengah ono. Padha dhuwure Kang Suranto ya. Dhuwurmu pira Kang Suranto? Dhuwurmu pira? 30 berarti ki dhuwure kisaran 100 swidak ya. Oh. Ayo, laku. Oh. Wih. Oh. Atas nama 7 orang. Atas nama Ibu Yadrini, Bapak Sumaryanto, Ibu Nurjina, Bapak Haji Sutanto, Adik Aliska Atailah Mas Sakat dari Almarhum Ibu Mikir Almarhum Purwokerto. Ibu orang dulu dan sebelah kebetulan kita dari Bapak Sutanto. Tapi yang ketiga ini bantuan dari Gapensi yang kata Gabungan Pengusaha Indonesia se-Indonesia. Ini sapinya putih nih. Ini nanti dibagi 4 masjid. Cukup terpaling dijupuk terus nggo lemek. Mani radi. Man. Bundet anune taline. Wes. Oh. Oke, sapine. Wih. Lagu sampai versi Kulon Proto terus proses masuk ke proses ini sebagai untuk diperoleh terus langsung diperoleh langsung ini kalau bantuan kami ke Kulon Proto
kami sekawan wajib masjid Al-Islam 4 masjid Al-Islam masjid Al-Islam. Jadi wonten perwakilan yang sekawan sampaikan. Terima kasih pada semua sahabat korban yang telah berperan di Masjid Islam. Saking sampai di Kulon Progo untuk mendapatkan laporan itu memilih perwakilan saking kawan Habib Masjid Jodoh Masjid Iqbal Masjid Burungir saking Rahmat masih datang berikut di persebelah langsung di Bentelet. Maaf. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.